kompak ya Mas ora tau petuk. Ya kompak kok. Andane yo. Pokoke digawe kompak kok suwe ra tau manggung iki kudu semangat. Ya akeh kompake wong iki seniman padha mahasiswane. Kok iso Mas? Lha iki sak fakultas lho, Dik. Fakultas apa Mas? Mung beda jurusan. Heeh. Iki fakultas apa? Fakultas Ayo, apa? ana sing seni, ana sing hukum, ana sing sembarang. Lah nek beda nek karo bose lho. Bose ndi? Bose iki rong jurusan, bose iki. Iki? Oh, Iki jurusan ngendi Mas? kuliah iki pindho awan bengi. Iki? Siang ngambil komputer. Heeh. Malam dihukum. Maling kowe. Tak kira-kira jurusan. Awan ngambil komputer, jupuk komputer bengi terus dihukum kok. Lah iya. Nek jurusanku cetha biyen. Lah Apa, nek kowe, Mas? kowe Bluro Purwodadi Madeg Wirasari. biyen aku yo ngono yo padha. Latar belakang kita dulu pengamen di Wirasari. Di Wirasari. Jadi Iya, MC iya, yo bareng. Lah bareng. Alhamdulillah ya Mas. Saiki kandhane laris. Cuma piye? kene biyen nggawa kentrung. Lah kono nggawa apa Aku Mas? nggawa son tak godhong. Karaoke. Padha-padha ngamene. Saiki karaoke ra payu. Gak payu. Lah nggone apik-apik. Ku merekut rapat-rapat biasa. Kok gak gelem so ta, Beb? Iya. Untuk job neh. Sik tanggalan. Milih tanggalan. Ora mungkin untuk job, paling wong nitip. Ora. Ayo. Tenan ah iki yo. Ning yo sesuk ora kowe ora katut kok. Ora job sithik kita. Ndak. Ketara Mas Bayu ra katut ya, Mas. Ya sesuk yo Ami yo gak katut. Ora katut. Batalno. Hibaku jiwa hatiku cep-cepi bayang-bayang tanpa guna uripku ning Kata para gasuk demi dapat